Selawatane wong Jawa komplit. Ya Rasulullah, salamun alaik. Deng ono pip senengane dangdut ayo. Sing senengane Jawa, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, komplit. Basa Jawa karo bahasa Indonesia ki bahasane akeh ndi Mas Yuda? Ya tetep kata bahasa bahasa Jawa. Oh, bahasa Indonesia no goblok. Akeh bahasa Jawa. Bahasa Indonesia. Lah bahasa Indonesia umpamane bapak sedang tidur. Bapak sedang tidur. Ibu sedang tidur. Adik sedang tidur. Percil sedang tidur. Saumah tidur kabeh. Tapi nek Jawa. Jawa beda, Pak. Beda nyecel. Bapak nembe sari. Ibu nembe tilem. Adik nembe bubuk. Percil nembe micek. Kena sapi cekan bos. Bahasa deh. Bila kayak tidur. Mangan mas. Mangan ya ngono. Bapak sedang makan. Ibu sedang makan. Adik sedang makan. Percil sedang makan. Sauma makan kabeh. Tapi nek Jawa ora. Beda. Bapak nembe dahar. Ibu nembe maem. Adik nembe mangan. Percil nembe mbadok. Au. Enak deh. Dino Kemis mas. Aku main neng Inggris. Oh ya. Mlaku. Aku tuku manggis. Mongko kono renek. Bakule piye mas? Ayu ireng manis. Bareng mbok cedhaki. Untune gigis. Kok untune gigis lho mas? Kaya nek wong Jawa Timur kae lah ya. Nek Jawa Timur ki nek wedok kan nduk. Lho, kon to nduk, saka ngendi? Ngono. Oh iya. Nek lanang ya tole. Tole. Lho. Oh. Kan tole. Bener ya? Wis ben ra ngerti daerah dong iki apa-apa. Daerah dong kok ora apa-apa, sing muni ra udu aku. Sing muni. Apa salah apa? Ah bener lho, kon to nduk. Ya kon to nduk. Nek lanang lho. Kan tole. Wis teruske. Ah coba saya tak takon. Sebab apa pitik jago niku kok kluruk kok merem. Iya meh gampang iki. Sampean kiai sepuh sampean mbane kula. Aku selawase ndagel rung tau bedhekan iki. Delok aku dudono nek den kok tanggone. Sebabe apa kok pitik jago nek kluruk kok merem? Sebabe wis apal. Oh. Nek ra apal maca. Lah sebab apa listrik iki kok padang? Ayo kok mekan padang. Wonten plus kali. Ora iso ya mriko-mripatmu melek. Nek picek ya peteng. Padha karo kuwi. Ngono. Iki tangan basane apa? Iki tangan basane asta. Tangan tengen go muluk sego. Tangan kiwa keng roko guwa. Wong edan.